Ndak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi kadengaren tindak wae ora numpak taksi dhewean apa ora wedi timbang nganggur kula purun ngancani kelarasan mas alias kebetulan belanjane kadang rada kapotan yen purun enggal-enggal ngrencangi tekan omah mangke kula opae tobel wong legan golek momongan niki blanja napa mbak yu badhe pindahan ampun kelo mas sampeyan ampun kuciwa kula rondo anyaran ditinggal lunga awan-awan lunga blanja ning pasar paing owing-owing prawan rondo kanggoku rapatek penting ning Semarang mas tuku gelang apa anting jasu rondo dijamin kepling ndak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi kadengaren tindak wae ora numpak taksi dhewean apa ora wedi timbang nganggur kula purun ngancani kelarasan mas alias kebetulan belanjane kadang rada kabotan yen purun enggal-enggal ngrencangi tekan omah mangke kula piceti wening yang tobel wong legan golek momongan niki blanja napa mbak yu badhe pindahan ampun kelo mas sampean ampun kuciwa kula rondo nyaran lagi rong dino awan-awan lunga blanja ning pasar paing owing-owing prawan rondo kanggoku rapatek penting ning Semarang mas tuku gelang apa anting-anting aja sumalang latihan rondo dijamin kepling wayo so PSM lo iki
aus. Dos. Oh, ah. Oh, oh. Oh, oh. Ah, oh, aus. Oh, ja.